bersama PSM di siang hari ini juga spesial buat teman-teman dari Galang Taruhnya. Pancene tresno iki kebapak joga. Senadyan donya ora bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah ning kuwasa. Gandeng ati tongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampah tresno datang kendhat saking coba tarewani bersama BSB mengudara Ardani Dini juga dari Setiagro. Hey! Asik. Oh! Setrio. Tresno iki abadi, oh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampah tresno datang kendhat saking coba parewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu iki
rapate